Sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Jagating Lelembut. Anggitanipun JMV Sunarjo. Kanthi irah-irahan Gubuk Pinggir Alas Jati. Cerita iki dialami kancaku, sebut wae Muji, jeneng singklon. Wektu semono dheweke isih dadi guru SMP ing daerah Nganjuk. Omahe ing sawijining desa tlatah Bojonegoro sing cedhak Nganjuk. Anggone dinas dilaju. Matuk maghrib rapat rampung. Rampung reringkes banjur ngegas motore. Wewayangan anak lanang lan bojone nggodha ati njurung enggal tekan omah. Ngebut tekan dalan sakiwa tengene Alas Jati. Muji krasa yen arep udan. Mendung lelimengan nutupi langit. Ora watara suwe udan angin ceplok kaya disok saka langit. Bledhek nyamber-nyamber ngegirisi. Suasana sangsaya peteng. Muji bingung, penganggone wis teles kebes. Weruh omah gedhong padang jinglang, menggok motor jejagang banjur ngiyup ing teras. Ora watara suwe ana pawestri ayu lencir kuning. Rambute diure sageger menganggo daster putih mbagekake Muji. Mas, mbok ngiyup ten lebet mawon, ten Jawi asrep. Nika lho, bledheke nyamber-nyamber ndrawasi. Matur nuwun, Mbak. Teng Jawi mawon. Rasukan kula teles kebes. Mangke ngregeti daleme, Mbak. Sekedap malih lak terang, wangsulane Muji kami sosolen. Mboten napa-napa, menawi rasukane teles kebes, tesih diengge malah masuk angin. Monggo to mlebet mawon. Pangajake pawestri mau grapyak semanak. Ngelingi kahanan kang kaya ngono mau, Muji manut. Sekedap kula pendhetke anduk mbekta gantos. Muji gedhek. Pawestri mau mlebu kamar. Ora watara suwe metu maneh nggawa anduk lan setelan baju tidur putih lerek-lerek diwenehake marang Muji. Monggo gantos wonten jeding mrika. Menawi ngresakaken siram ngangge toya anget, kantun muter keran ingkang warni abrit. Sawise adus lan salin penganggon rasa adem sing dirasakake rada suda. Ing sofa Muji lungguh celingukan. Ing meja wis cumawis wedang kopi ginastel lan roti kalengan. Penyawange ndelajahi ruang tamu. Prabote sarwa mewah, kebak barang antik ukir-ukiran. Ing pojok ruangan kepajang piano kuno. Omahe wong sugih, batin atine Muji. Durung ilang rasa gumune, Muji kaget. Penyapane pawestri mau sing ujug-ujug lungguh sak ngarepe. Wau saking pundi kok ngantos kejawahan? Monggo kopine diunjuk supados sarirane anget. Matur nuwun, Mbak. Kula Muji, griya kula Sumber Arum, kerja teng Nganjuk. Niki wau ajeng wangsul. Mbok ampun ngundang kula, Mbak.
Peni ngoten mawon, ujare Pak Westri mau mesam-mesem saya katon ayune. Sawetara amem, ora ana sing guneman. Swara udan lan angin sing kemrosak diselani bledhek isih ngrenggani swasana. Umlesate tatit uga isih asring ngegeti. "Mbak, wonten griya piyambak?" pitakone Muji sawise njruput kopi. "Enten rencang, Pak War, sekalian. Tiange pun sepuh, manggen teng kamar wingking. Mergi Jawa pun sami mlebet kamar." Garwane Mbak Peni? Bojo kula niku nek wangsul mboten saged dipesthekake. Niki wau nggih sanjang teng video call nek mboten saged wangsul. Repot sanjange. Kula niki lak bojo ampeyan trima sabar ngentosi gilir. Mpun peputra pinten? Kula mboten seneng gadah anak, ngrepot-ngrepoti. Wengine sangsaya nglangut. Kopi sagelas wis tatas. Lampu sing maune padhang jinglang saiki malih surem. Bebarengan karo swara asu mbaung sing ngeres-resi ati. Muji mambu Gondowangi ndulek irung. Dithoke Muji wiwit mengkirik. Ing satengahing rasa wedi campur penasaran, Peni dumadakan kandha. Mas, iki aku wadon kesepen. Tinimbang ing kene adem nyang kamar wae yo bermesraan." Semrepet mripate Muji. Dadane nitir. Durung bisa tumindak apa-apa. Peni nggeret mlebu kamar. Kanthi kebak nafsu birahi, Peni nyurung Muji ing ranjang. Penganggone dilukar banjur diruket diambungi. Slamet. Wektu kuwi uga Muji eling marang anak bojone ing omah sing lagi ngenteni tekane. Sanalika iku uga Muji nyebut asmane Gusti Allah. "Gusti Allah ingkang Maha Welas, ing griya anak bojo kula ngentosi kula, ampun ngantos kula niki ngladosi tindak kanista niki. Gusti, tinebihna kula saking panggoda lan linuwarna saking piyawon." Sakala iku uga Peni nglumpruk salin wujud arupa tengkorak, mringis pating complong, banjur musna. Weruh wewujudan mau Muji semaput, ora eling sangkan paraning dumadi. Krungu swara azan subuh, Muji melek, sadar yen lagi kumletak ing gubuk. Dheweke eling kedadian sing dialami mau bengi. Banjur tangi karo ngrayangi awake sing pranyata wuda. Penganggone sing blasah aki-aki dienggo kanthi sunaring lampu mobil sing liwat. Sagebyaran weruh motore sing semende ing cagak gubuk. Dicandak, disetater, motor dibandhangake, daya-daya enggal tekan omah. Pranyata omahe wis kebak dening tangga teparo sing padha nguwatirake keselamatane. Mudhun saka sepeda motor langsung dirangkul lan diambungi dening Yanti isih nggendong anake. "Sewengi ora bali, raimu pucet, sandanganmu teles lan kotor, dak WA, dak video call, sampean saka ngendi wae?"
Sabar dhisik, Nduk. Bojomu ben resik dhisik. Gawekno kopi panas kono. Mengko nek wis tenang ben crita. Pamrayogane ibune sing uga disetujoni dening sesepuh masyarakat kono. Sawise resik awak lan salin penganggo, Muji banjur nyeritake kedadian sing dialami mau bengi. Krungu critane Muji, kabeh temenggengen kepara ana sing pating pengkirik. Oh, gubuk sapinggiring dalan enggok-enggokan alas jati matuk mlebu desa kae to. Gawat nek ngono. Mula nek arep liwat enggok-enggokan cedhak gubuk kae, aja kendhat anggone dedonga. Oh, tujune durung nganti hubungan saresmi. Nek wis kedadian sida ora bisa bali tenan jluluke salah sijining tangga. Gusti Allah ingkang Maha Asih, matur sembah nuwun Gusti sampun ngluwaraken semah kula saking bebaya lan piyawon. Atur panuwune Yanti sing diamini dening kabeh tangga teparo sing padha teka. Karipta dening JMV Sunarjo. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang nomor 50 tanggal 11 Mei 2000 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun, nuwun.